Matur nuwun. Iya. Wes wong kuwi anggere roh niken ngadeg hebok dhewe. Ya ora apa-apa. Ha iya. Mulane kuwi ta. Wes sapa-sapa karep diarah kuwi. Sapa? Kopir kuwi. Lah iya to. Ha iya. Mau metu kono wae. Mampir ora, engko wae kemengen jare. Ya ora apa-apa, ning nek wong kuwi digarapi piye bae ora dinesu. Heeh. Nesu. Nesune nek ming kucire Petruk kuwi diuculi, Mas. Lah kok nesu? Ha ya ngilmune ora kanggo kaya. Kok ngilmu senengane kowe iki, Mas? Ora. Ha iya. Iki awake dhewe atur kula nuwun wi. Heeh. Awake dhewe bengi iki ana ngendi? Awake dhewe bengi iki sowan ana ing tlatah kerja. Ngesti Tanjung Sari. Oh ngono. Heeh. Dalam rangka apa iki kok awake dhewe ditimbali mrene? Ya iki dalam rangka bersih dusun kuwi 3 pedukuhan. Ngono. Iya. Gathak 1, gathak 2 lan kerja. Oh ngono. Iya. Dhisik awake dhewe wis ditimbali ana ing gathak. Saiki taun iki jatahe kelurahan kerja. Lah ngono. Lah iya. Kelurahan padukuhan kerja. Ta wajan wis miki mbok ora. Ha iya. Aja sok gawe ukara dhewe. Ha iya. Iki adewe kula nuwun uluk salam ning kene nderek Gladiwanuh. Ana ngersaning para warga sak padukuhan kerja, gathak 1, gathak 2 lan kalurahan Ngestirejo. Lan sedaya pamriksa mobil saking sak kapanewon Tanjung Sari. Wis ngono wae. Ha iya. Iki gandeng adicarane utawa ujube bersih dusun. Ya sing disuwun ya muga-muga sepisan awake dhewe nderek mangayu bagya lan nyengkuyung. Nyo bakso bakar panganan wae ndak ora kepangan. Aku nek wis mayang iki poso. Ora mangan apa-apa. Ora mangan apa-apa. Muga-muga Gusti Allah tansah paring rahayu wilujeng. Amin. Muga-muga kabeh kawula ning tlatah Ngestirejo kene tansah senantiasa dalam kemudahan dan keberkahan. Amin. Ya, sing disuwun kuwi. Lan muga-muga sak pengre awake dhewe sak rombongan Astor Laras, Ansor Laras. Oh iya. Ansor Laras ana ing kene iki. Muga-muga warga ing tlatah tansah mangke rahayu wilujeng. Amin. Tetanene apik kabeh. Amin. Cukut 1000 tuwuh ngrembaka. Amin. Hasilnya apik kabeh ya Mas. Ha iya wi. Sejene ngono ya para warga tansah diparingi gangsal lancar. Heeh. Anggone tansah golek pangupa jiwa. Iya sing do makarya tani ya hasilnya apik. Ha iya. Sing padha dadi pegawe mundhak derajate pangkate. Iya.
sing lagi do nedeng nglakoni ujian. Iya, Iki aku bareng ujian wae jan aja tak bubarke esuk-esuk. ayo ora kok ya. Tetep iki engko tak bubarke jam 4 munggah setengah 5. Waduh. Lah ku sinau kepiye? Lah kowe karo ning panggung ngene iki ya kudune sinau, golek kepekan ngono lho. Golek tironan. Ah, mengko aku ora nggarap apa-apa. Ya wis padha aku, aku ki nambah itu niru ngono kuwi. Padha wae ora. Ha iya. Ora apa-apa. Ya muga-muga ya dongane, muga-muga aku iso nggarap ujian. Mesti kuwi tak dongake terus. Bijine apik. Amin. Lan kabeh sing saiki mergo sing kelas 8, kelas 1 tekan 5 iki do ujian. Lah sampean? Lah nek aku mono wong wis gari esuk Kemis iki perpisahan wisuda. Aku wis los. Mong kari nggih matur sembah nuwun. Heeh. Oh nggih, heeh. Mong aku wis ketemu Mbah Baut ning dalan kono, wis numpak Scoopy ndredet. Mulane kuwi. Ngleling kae. Ha iya. Wis jarikan saka ngomah. Ha iya to. Spray sing dienggo jarikan. Ha iya. Wong aku roh mau korden kok ayo. Ya pancen piyayi sing kreatif tenan. Kreatif aku salut. Ha iya. Pancen iso nguripke panggung. Ayo lah kae wis ning mburi wae. Ya nderek mangayu bagya awit wis kaleksanan ya Mas. Iya, Iki mau ya mengawan tekan sore iki mau iki acarane jadilan. Bu ngono. Kowe ya ndelok. Ora aku mung dikabari wong kene. Oh iya. Tak kira nek ndelok Ora. Kanca-kancaku sing do ngabarke rene, waduh rasulan iki isih do open house. iya. Mesti genah nggelar sego sak lawuhe. Ha iya, genah kuwi. Diampirke ya do maem bareng-bareng. Ha iya mulane kuwi. Nggih, wah jan amplop akeh tenan iki. Matur sembah nuwun mugi berkah barokah kagem panjenengan ingkang sampun kersa dana weweh kalian kula sak rombongan. Muga-muga ora lokak malah kepro tambah kebak. Amin. Ya. Allahumma amin. Ya, atur panuwun karo sedaya tamu undangan. Nggih menika ingkang rawuh wonten ing dalu punika sugeng rawuh lan matur sembah nuwun dumateng Bapak Panewu Tanjung Sari. Lajeng matur sembah nuwun dumateng Bapak Lurah Ngesti Rejo Tanjung Sari. Ya. Matur nuwun. Bengi iku uga rawuh panjenengane pepundhenku. Heeh. Ya kuwi Bapak Suharno. DPRD Gunung Kidul. Didereke karo Mas Rian. Ha iya. Wah, anggere ngene iki wis sinden-sinden do tenang. Heeh. Nah, cair. Ha iya. Seneng aku. Ha iya. Mesti anggere wis apa sambutan ngono iki terus ngesak ngono kae. Sinden-sinden wis do wis ayo. Sananu ngetokne korek arek nyuluku saringan ngono ya. Baik iso ora. Heeh. Disepati Mas. Ya apa sing gayeng-gayeng? Apa mentrok-mentrok apa? Serampat. Oh iya, serampat. Oh iya, men koprol Mbah Baut. Heeh, ayo Mas Sulis. Iya. Iki bengi iki apa? Iki bengi iki Pak guruku. Pak Roni ya uga ngasta dhewe. Oh iya, ana ing Curug Udel jare. Heeh. Ya muga diparingi kelancaran wiwit Purwomadya lan Wasana. Ah iya. Nah, ya murane. Ayo Mas Ulis. Heeh, monggo Pak Ulis. Iya. Diserampat. Semono ae kudune barang. Saya tambahi manggon dasar ayu
Rene Mbah. Mriki lho, Mbah. Lah rak ngono. Titip aku, Mbah, titip. Ayo. Os. Terima kasih atas atensinya. Wes. Men kowe arek njaluk imbuh kowe. Ayo, heeh. Icil ayem. Icil ayem. Lah ngopo nyicil ayam? Anggaran remason, geliga. Budrek. Sampeyan ki isih enom kok ya mbah muda kok wis. Wah, ngampun ngaten umur ki ra iso dicolok. Oh iya. Dek dudak dek sapa njupuk tiban bledek. Sing jipuk sampean dhewe ya iku tiban bledek dhewe no. Kita enek kula pun aman kali. Oh iya wis ora. Anu Mazda, Pripun? bojo kula apa pun kiri kitir. Lah sampean ki piye to ya? Ana bojo kok tinggal separan-paran kok nek temu wong ora. Lah niku pamite teng wingking. Lah. Lah apa gano ke digawa wong ya? Ning mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Tanggungane isih jero niku. Oh ya ora apa-apa. Mangke nek pun meh lunas niku kula golekane. Oh ya ora apa-apa, heeh. Nggo jaminan wis ora masalah. Jaminan. Ngapa wong diomongi gek sacet-sacet nek wong wedoke ngono kuwi. Gelungan ki sing praktis, iso dicopot. Lah apa ora iso dicopot? Lah mboten dilem kali sirahe. Oh iya. Aratus dadak digandul nggon shower. Lah nek sare kepiye? Dalem. Lah nek sare kepiye? Wah emang kurep. Ya kula niku mari mati mengemake gelungan. Iki gelungan sing liyane ndi Kak? Kaya ora apa-apa kaya ora. Maksude serepe ngeten. Ah iya. Niki ngeten Mas ya. Pripun? Kalih nenggo bojo kula. Heeh, anu Niki nggih. kan kerawan Pak Harno. Ah nggih. Ya. Oh ya kersane tindak. Beliau adalah wakil rakyat. Heeh. Dan apabila Ah nggih. bahasa Indonesia ini, Heeh. apabila itu bahasa Indonesia. Iya. Gitu. Apabila mangke kula ngersakaken Pak Harno minggah panggung, Nggih. kedah purun. Nang Kemargi Pak Harno menika wakil rakyat. nggih. Sementara saya sebagai rakyat. Rakyat. Saya juga. Nah, berarti Pak Harno wakil saya. Nah, Wakil saya juga. dados ajeng pripun-pripun tetep menang kula. Nang nggih. Lah iki ngene Kil, anu Pak. Ayo sing hormat to ya. Nganti keliru lek matur. Anu ngapunten Pak Wakil. Kenapa kok sik wakil kene niku luwih pinter timbang kula? Heeh. Mergane nek sing mangkat kula dhewe ajur masyarakat niki. Lah kok ajur sebabe? Kula milih ingkang sampun winasih saged pun wakilaken. Oh nggih. Anu ngapunten ajeng pun bayar niku nggih. Nek saya setunggal niki niku mboten Wah kuwi lho sesak. Ayo. Nah, donga. Tak warai dongane. Ya, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Aku arep maem lho. Wah, lah kok anggere entuk kae ge awake dhewe do iso mangan. Oh iya ya. Donga nika wong mangan kuwi cumpen kok do kemaki. Dongane Allahumma barik lana. Bima rozaqtana wa qina adzabannar. Monggo mboten ngirangi pakurmatan Bapak Harno tindak wonten ing panggung. Seperti kanca-kanca petara mana? Yo. Tok. Kon ngapa Mas? Mas Baut. Ngene Dik.
Kok ngawur lah. Kan Riko Mas. Lah mosok aku nduk. Mas ki sebagai panggilan keakraban Oh, tak kira ngajeni kekadangan. Ora bener meneh. Anu, Pak. Ngene. Aku mau kon munggah to. Nggih. Ge saiki aku wis medun, tak medun. Ampun. Sing penting wis munggah. Jenengan kula kan munggah mergo pinter. Nek goblok mboten mungkin munggah. Wong kula niki sekolah 6 tahun ya ora munggah-munggah kok. Niki pun kula pilih jenengan sing munggah niku. Dalange ujian. Nggih. Mboten kula pun rampung. Niku pen kula garapke kok. Wis aku ora iso ndagel nek karo kowe sing penting sukses. Gek kepiye aku kon ngopo rene bojomu nang endi? Bojo kula niki wae dereng dugi iki to. Bojomu kok kowe ora gemati karo bojomu piye masalahe? Lah kok ketoke WA-an le jenengane bojo kula niku. Syukur. Lah iya iki malah. Lah yo kalah pangkat ge car kepiye-kepiye. Saya malah curiga, kenapa? Wes laran. Leren pripun iki tak urus masalah niki. Wah niku WA-an le jenengan dereng kehapus terus Lah kok. iya mung WA-an, WA-ne mung apik, Pak Harno. Iki bojoku kok nyelot suwe nyelot ora kalah. Berweane ngono kuwi. Lah kepiye Mbak Niken? Iki lho ketoke urip ning ora urip. Niko kene pas dituweni niko jan mboten urip. Ning ditilar mungkur niko urip Pak, yakin niko. Lah urip niki jenengan pun kondur le urip niku gek WA meneh. Nggih. Lah kenapa ora urip? Aku ya ora ngerti Pak, gek jenengan gadah obat napa mboten? Lah obat apa men nguripke bojo kula ketoke gembleger suarane ning ora kasunyatan. Ngono kuwi. Bojo kula cita ngeten. Heeh. Bojo kula. Bojomu. Nggih mpun ya. Kok njurle gampang menerima. Lah arek nesu wong ya pisan ora wani pindho nyotone Mas. Oh iya. Lah ya arek kepiye? Nah anu. Wis gak bojomu kan rene. Pahit kalih, pahit. Ben nganti ora ketulis aku. Ketulis aja kuwatir ora. Wis gak bojomu kan rene aja ngarapi aku. Ma. Ma. Ora mama jeneng iki Kak Timah. Dadi iki nek kowe bojoku ki ora mamah langsung dilek. Itu mamah kesuwen. bojomu nek ngundang kowe kepiye nek kowe ngundang mah? Pak. Sekondi Pak, saka ngarit. Jangan lupa ya Pak, nanti aku mau kerja, nanti pedusnya diganduli. Aja kok dicampur lho ngene lah. Mosok papa kon ganduli pakan wedhus. Wis ora reko-reko neng. Kowe ku tekan ngendi Tem? Kowe nek kula menggoling kali warga masyarakat kene. Dadi nek ndelalah sing ngandut aja pisan-pisan batin karo baut, gur ngono wae. Nggih, pokoke nek sing nyuwun pangapunten kok garbini ampun ming batos kula. Jenengan lairke kemawon. Nggih. Wis ngene gak terusno kowe nembang apa ngono wae aku trimo anu. Biasane nek niki niku reman pun Kowe wis lekas kowe. Ngene baut. Nggih. Tak takon. Kono ngadeg. Iki apa jenenge? Arto, Pak. Oh, Arto. Dek, iki apa jenenge? Duit sing bener goblok bangetnya ya. Wes. Lah kula mboten ditakoni. Lah. Pisan kas. Ping pira? Ya, Ping 5 siap. apa ping pira? Tenang mawon. Iki apa? Duit, Pak. Duit. Iki apa, Mbak? Uang nu kok jarene iki. Ayo nih. Iki apa? Uang, Pak, uang. Uang. Coba tekan sing jange anu ki, jange dalange iki. Iki apa? Hah? Cuan, bener iki cuan. Goblok banget ya ngono. Ana kaya ngene kok uang, nek uang kiki. Kayak mamah teko. Halo, Ma. Kamu tuh bikin aku deg-degan sih. Ya. Akhirnya Mama datang juga. Ya ampun. Loh, biasa, sing ngiri stroke.
Pokoknya anggere sing darah naik mesti ngiri. Keharmonisan dalam rumah tangga saya memang seperti itu. Papa ninggalin aku sih. Habis. Kenapa? Kan aku baru pasang idep. Sampai aku pasangnya kebalik loh. Pantesan. Harusnya pasangnya melumah ini mengkurep. Lah pantesan ngerocos. Di jalan cuma drojos terus Pak Dewan ngaturaken wilujeng dalu. Nggih, Mbak Niken. Nggih. Niki gandeng jenengan pun dugi nginggil. Nggih. Kayak kula tak pedun. Nggih. Niki wis tak serahke kalih baut niki wau kula kan nebak to mboten iso. Coba nek karo jenengan. Pripun, Pak? Kira-kira nek niki napa Mas Baut? Niki uang. Apa Mbak Niken? Niki duit Pak. Genah duit. Kok goblok banget bola-bali uang. Uang. Uang niki lah duit to Pak. Duit. Astane. Ora pas. Pakmu. Ini duit, ini uang, ini harta. Orang gagas aku. Saru Orang, gurani saru aku ya ora uman tenan kok ora urusan. ora pareng mosok jikok dhewe kali biasane prasmanan. Ora Nek sing jenenge peparing ki ya ikhlas. Saikhlase sing arep maringi ora ge langsung. Siki ki jaman iki wis pesta berdiri tak kandhani iki. Pak Harno nyuwun pangapunten bojo kula sok ngaten niku. Nggih, mboten napa-napa. Pun maklum napa Pak Harno niku. Maklum nek kalih baut. Nah, nggih. Timbang jenengan sing dados kula. Lho. Nganu to Pak Blangkon. Ora masalah timbang waras ra entuk pangan. Mending rada miring. Ning marek ki anak bojo. Lah kemaki waras sing bedundak kaya. Ora apa nyuwun pangapunten kalih Pak Dewan. Pak Ngapunten Pak menika ikhlas nggih Pak. Ikhlas Ridho nggih. Ora cukup meneh. Wah nggih Pak. Anu Pak. Tanglet melih mawon Pak. Takkan Uang napa meneh. duit? Iki apa? Niki duit Pak. Ya duit. Anu Pak, Ya duit to. saya tahu jawabannya itu apa. Nah, Apa jawabannya Mas? Kecret. Kacret. Oh malah bener kacret. Kacret. Kecret bener rekalah. Gur jawab kecret ben kok yo entuk 100. Mau ki jawab apa kecret ngono ben entuk 100. Oh, goblok banget to iki. Ora coba meneh. Iki apa? sik niki to Pak. Heeh. Mboten cah bedhe. Wah. Ya nek ora bener ya ora dikai kok. Tanget kula Iki apa? Kecret. Kok yo kebangetan. Kok kecret ki ana genah iki duit. Ana duit kok ya diloke Uang iki ki uang. Kecret napa? Salah kecret ki opo? Iki jenenge apa, Mbak? Uang, Pak. Uangnya wis uang wis. Iki disaki. Modar. Tepuk tangan kagem Pak Harno. Mangdo keplok najeng keplok. Lah malah gur ngerel wirang kok. Ya ora ngeler wirang, ngeler wirang Iya. ora teges kono kuwi. Pak Harno kan piyayene senengane ngoten niku. Sentir lengo potro. Sing dipikir Mas Rian ro Pak Harno. Nah, Mas biaya iklan, biaya iklan. Mas Rian, Biaya iklan, Mas. kula sebat asmanipun. Biaya iklan, aran sing kula iklan. Sentir lengo potro. Sentir lengo potro. Sing dipikir Mas Rian ro Mas Harno. Nggih. Biaya iklan. Biaya iklan. Ana wong golek rezeki lewese ora sebahene. Do geblokeng wetengmu. Matur Muni sembah jabang nuwun. bayi. Mbah, isik tambah siji. Lah piye? Esemane Mbah Bardi gawe tentrem atiku. Iki piye? Iki piye kok ra eneng biayane. Sentir lengo potro. Sing dipikir Mas Rian ro Pak Harno. Matur nuwun, kula mboten nyuwun biaya iklan niku wau. Kok terus ngono? oh, Pak Lurah Pak iso nge- Lurah. Pak Lurah. Pak Lu niki saking Pak Lurah Pak Hendri lho. Lho piyayine kok lomo koyo ngono lho, Pak aku dadi ora kepenak to Pak ning ngene Ora iki. kepenak tecekele ben kepenak kene. Aku ki arep main perasaan. Main perasaan ya klingsir aku lho.
Wong senengane. Nggih, Pak Lurah, Pak Hendri matur sembah nuwun katresnanipun. Dek. Sapa njiko? Gemblekan gedek. Nek gedheke Pak Dik ajeng nyumbang lagu. Wo. Tak kira munggahke nyumbang. Dilumbukke engko dindom bareng. Sing jenenge senek karo wedang ki utama. Mula nek wong Jawa ki tegese wedang ki jenengan pirsa ora? Wedang yo unjukan. Wedang ki tegese ngawe kadang. Mulane wong Jawa ki terkenali rukun nek wedangan. Ayo do wedangan yuk. Ayo do wedangan yuk. Pra mungkin son kok mampir. Lah iya. Mesti kan kadang sing seneng mampir. Ngono, ana tembungan iki wedang teh pahit teh legi. Pahit ki tegesane pahitane ngurip. Wong urip ning alam donya ki kudu duwe pahitan supaya eling marang Gusti kang murba dumadi. Bojo. Ceploke sekong kamar mandi. Tangan rumiyin. Sing jenenge ana pahit ana legi. Legi ki saka tembung legi, legawa ning ati. Wong urip ning alam donya kudu tansah legawa maneng kok puji syukur marang Gusti kang murba dumadi. Saka mburi langsung resik. Saiki pertanyaan nih, kula niku oman apa mboten? Pak, kula niku playon mbok nyuwun sitok pahit. Nggih, Pak, kula nggene pahitan. Niki wau ugi wonten titipan Mas Da. Alhamdulillah. Nah, monggo jenengan ingkang maos. Amin. Lu kok wis suwek amplope? Dasare mboten dilem ampun cubriya riyin. Ketoke Ya wajah pancen nek sawangan iki nek bojoku ki ya ora meyakinkan. ketoke wajah kriminal ya aku ki. Matur nuwun nggih Pak De, sehat selalu. Jenengan waos. Oh ya iki ya kathah. Nggih, Mas Da monggo. nyuwun podang kuning mugi-mugi warga Walang, Mbah. Warga Oke. Desa Kerja enggak tak 1 dan 2 rukun selalu dan ternaknya sehat selalu. Amin. Oh nggih, iki nembe Saking- kathah musibah ternak. Lho lah. Napa Penyakit niku? lato-lato. Wuh, berarti lato-latomu ya kudu tak openi, Pak. Wingi wis tak vaksin kok. Men ora keneng Pak penyakit. Densis. Nganti kaya kebak gurem didensis. Wong senengane nek saiki iki kewan ki kudu diati-ati dijagani kebersihane Nggih. ben ora kena penyakit sing jenenge penyakit lato-lato. Heeh, wingi Kang Gito tak omong, Kang kuwi pedhetmu timbang loro jang turu aworan bae aku. Jaga kebersihan aku. Ya ora. Napa menika Mas Dalang? Iki sing podang kuning wau saking Soto Pendawa Jalan Magelang Karang Wuru Kidul. Oh nggih, lor piungan. Apa meng lepiungan wae. Nggih, tesih malih Iki enten nyuwun gending sinom lo gondang. loro gandreng. Mengke dawahke rujak jeruk nggih Nggih. matur nuwun Pak Sahno saking Pak Sahno. Oh nggih. Tak Dene dhewekne dereng si osah kok. Pak Sahno ki asmane. Asmo. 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 Assalamualaikum Waalaikumsalam. Mas Dalang nyuwun menika kula Pak Yatno Sukiran badhe nyuwun lelagon podang kuning. Lagon niku kula kintunaken katur putu kula Gibran kalian Bella matur sembah nuwun. Wassalamualaikum Waalaikumsalam. Dheweke sik. Iki dibagi karo jenengan. Oke. Kene Pak iso maca ora? Nah, karo iki. Sing kon maca Oke, loro. Sik kosek. Kok saiki disuwek sik. Senenge gotong royong kene sing maca, kono sing nyuwek amplope. Ya, Mbak. Wis entuk akeh banget kok lho. Nggih, mengke ya didum bareng. Mangke pun dom, wingi didom bareng ning gek mboten uman kula. Lah sing penting lek ngedom kawis bareng. Ya sing kuman bojomu kan ya padha wae. Ayo. Bab Waduh angel macane, Pak. bab Niki wae gratis ongkir napa? bak Wong arep pinter ki diragati. bakule sapi. Njur aktif. Sapi rokel nyuwun lagu bojo loro. Bojo loro apa bojo loro kuwi? Kagem Karang Taruna lan sedulur kabeh. Nggih. Bakule sapi. Bakule sapi rokel. Rokel matur Kowe nuwun. khusus sing sapi rokel, nek sing jinak ora gelem. Wilujeng dalu Mas Da. Nggih. Saking kula tlutuh gedang jungi. Oh nggih. Apa kok ilang? Nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi. Matur nuwun. Apa kok
yo nganti tingkluk bareng. Aku yo gelem-gelemi. Sing goblok e pokono paku. Nggih, dipinangkani setunggal boko setunggal. Iki ontene. Oh nggih. Nah, dari luar biasa. Ah nggih, dari Pak Sukamti Indrini. Nggih. Minta lagu Lintang Rembulan. Nggih. Lintang rembulan. Oh, mengko sing pundi riyen sing diaturke sing alus. Oh, sing alus rumiyin. Sing podang kuning rumiyin, Oh, Nggih. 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 Podang kuning nek Sing ngatur. bojoku. Bojoku ra pas nek podang. Lho apa? Lah kaya ngene iki paling ora pleci. Emprit ya. Karo manuk ampuh ngopo nek ketel raprit mesti mandek. Ya Iya, mbok ganter to disempret. padha anggere sprit ngono leren ngandan. Nggih, Karo nggih. kur leci nyatane ya berhasil ya. Penontonnya luar biasa, Nggih. sedaya mugi pinaringan berkah barokah sehat. Ki yo ngaturke matur nuwun Bu. Nggih. Kalih sedulur-sedulur gathak Gathak. tunggal kalih kerja Nggih. panitiasa ngatasi awake dhewe. Leres. Wis saben-saben sapa kene kok isih diparengke nderekke Masda. Mula Suatu Amin, amin, kehormatan. amin. Matur sembah nuwun lah. Dalang viral yang Nggih. lagi kondang, paribasane tasih wonten ing Bangku, bangku sekolahan nggih. yang luar biasa, jam terbangnya jos. Lali arek niliki kepiye nek jame terbang ki. Dapat Pak nyumbang lagu meleh. Wah, wedang meneh. Boleh ojo-ojo ki malah kintel. Intel ora Kepolisian. kintel. Kintel. Kintel kok namatke aku Teko lho. kapolisian ki lho, tak kira ki kintel. Intel. Lah, Pak Din. Amit nggih. Pak. Kintel kok namatke aku. Cobi tindingane, Mas. Niki sing ngaturke sinten Masda? lho Podang kuning. jenengan kalih Kenggarwa. Oh nggih. Pokoke ngemban dawuh kula nderek mangke ajeng sinten sing ngaturke. Nadyan wujute mung peksi. Ya aku. Ini ora uman. Sarene Aman. iku nggo dalan. Nggih, dalan. Tak rono. Aja nganti kesodok Pangeran Baki. Aku isih arenane jembar. Iya, Pak. Gawe talining bronto. Alus manis sakso Terane le ngatur miki. ya kudu Ah ya kuwi vibrasen. Karo ngene. Apa? Vibrasen. Oh, Mike Tyson. Entukmu ngatur mi karo ngene Mike iki. Tyson ki ngene. Vibrasi. Oh iya iya. Kudu diatur, ya. Lah yo ora ngene. Nek pas Ben itu. arep nyuwara ki yo aja didohke. Oh, ngono. Iki Pak. Jenengan nyenggol bojo kula, Pak. Wah, genah beki wis entek barek ngene iki. Kesempatan yo. Nyo, sisan. Nek bojo ki dilindungi ora ditawak-tawak. Lho, nek kira-kira menang lha nek ora ajur kuwi ngopo? Jare garwane sampean iki nek ning panggungan iki milik umum. Anu pun kula busek. Bojoan ki nek ning mburi lek nek panggungan ngene iki bojomu milik umum. Ayo aja ya. Wis tak rewangi kepiye caraku membahagiakan istri. Saiki sadar toh. Iya. Di balik suksesmu itu ada doaku yang selalu menyertai. Iya. Saya juga tahu, sayang. Hal Di balik suksesnya seorang istri, megalong ada suami yang teraniaya. Iya. Wes wenggana kula lono. Yo rasa ngaku ngono to. Golek isi podang jenar. Ibu Ibu gludrek. Ibu bunga. Ibu bungae.
Ibu bunga hatiku Kang Mas. Aja guyu lek. Aku karamelu guyu. Ibu bunga ing atiku. Barengan yo Pak. Nyanding. Nyan. Sing manut ngeng Pak, amit nggih, manut irama. Nek aku sing endek jenengan sing dhuwur ning yo manut ngeng. Sepinten Mas? Nyanding. Yo wis. 1, 2, 3. Nyan. Gedhuwuren lek ora manut. Lha mosok aku dituthukno pojok dhewe iki kok. Dasare sentimen kowe. Nek aku sepiro Mas? Nyanding. Lah pas iki. Coba nek bojoku. Nyanding. Siji Mbah, siji. Nyanding. Nyanding. Wis dengan. Ya aku coba Mas. Nyanding bisa dadi Katampio menika ingkang pun kersakaken podang kuning. Mugi ndadosaken jampi saya sawetawis. Ayo mulai bojoku iki. Hah? Anu nek sing ngajak kowe biyen ora dadi iki nok. Ayo wong loro. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterang gonku golek ora krasa esuk kapan nganti bengi maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apa jangan nak rindu saka kademen sarawe ngoceh dheweke malih kae tak sawang hamba aja ngicik ning podang kuning agawe pikirku celeret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si bodak andudut ati kepranan nora mendo atiku sansaya datra tak sranani sun pikatku luting bendo goleki ora krasa esuk awan
saka kaduan sarawing yo ojo ngece bocah kuning agawe pikirku komeng sleret tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon slirane ora bakal atiku jadi walia yen si podang andudut ati kepranan ora mandong atiku sang saya ndotro kajanani surti kapuluteng bendo ingkang pun kersakaken podang kuning sakamat-kamat pun aturaken katur Bapak Ibu ingkang mirsani ugi ingkang wonten live streaming. Nah ini ada titipan Lagi dari siap. teman-teman streaming ya Oke. Nggo Mbah Baut karo Mbak Niken iki kaos Alhamdulillah. mriki Mbah iki tak Matur. sutaosken jenengan Nggih. di sisan mangiklanke. Oh, nggih. Kene Pak. Sido neng persarakan Yo feedback kuwi sing bener ngono kuwi. Nah, M Lah kok meng iki lho menika dari sik tersinggung aku nggonku pendek ibu ora kuwi lengene pendek lho. oh ngaten tak kira nggon aku nggonku pendek L panjang. oh wah ning ketoke sesak Bu XL nggih Ya Ranjih, Iki. menika wonten kaos. Nggih. Ini dari Dibuka teman-teman streaming. Nah, menika kru dari Mas Dalang. Nggih, sik dibuka. Bapak Ibu mawi ngersaken, monggo menika kaosipun kados mekaten wonten gambaripun Mas Dalang. Wonten kaos lengan pendek dan lengan panjang. Nah, sing apik. Kusik Pak. Pak, atraksi kaya bapake moke lho persis. Alan. Amit ya Pakmu. Nah, kudu ra entuk tiba lho. Kaya bapake moke lho. Nggih, kaosipun kados mekaten Pak Bu. contoh kaosipun niki pun wonten gambaripun Ada gambarnya Ya. Mas Dalang, Ya, Mas di sini Da ada Yusuf. tulisannya Mas Da Yusuf. Kaine bagus, ning yo ki, anyep. Ning hati-hati ki. Lah ngopo? Lah iki ora iso ngegameke ki dalange iki. Lah kok iso? Yus terus. Asem. Nggih. Ya, sehat-sehat ya Sehat-sehat Pak. Nggih. Nggih, menika wonten gambaripun Mas Dalang, monggo ingkang ngersaken lengan panjang atau lengan pendek. Lengan panjang berapa Mas Berapa, Dalang? Mas? 80. 80 yang lengan panjang, Ya. yang lengan pendek 75. 75. Kacek 5.000 monggo ngersake sing Saya lengan panjang panjang. napa sing pendek. Nggih, Matur mangke nek nuwun rada menika. murah sik kiwa panjang sik tengen pendek saged. Kaya midi ya nek. Wong senengane ini dari teman-teman streaming bagi yang Ya. ngersaken bisa nanti ke belakang panggung atau di sebelah kanan panggung. Ya, Ajeng monggo. tumbas kaosnya Mas Dalang. Buat kenang-kenangan. Ya, boleh. Kepanggih kali Niki Mas Da. ngeten Mbah, niku asline iki arep didumke. Nek gandeng stoke digomeng sithik dadi didol, ndak kuku eneng-eneng. Nek jane mboten napa-napa lho didumke. Niki kan piyayi sekitar 2000. Mangke gek gentosan le ngagem. Kok sing keri dhewe wis mulur. Bar iki dienggo kowe. Lha dadi semene iki. Monggo penggemar Monggo, Mas yang Da. ngersaken Ini dari kaos Mas konco-konco Da. streaming matur nuwun Mbah. Kita juga sing bener to.
Kita juga selalu menyapa yang ada di streaming. Ini setiap Mas Masda Yusuf Iya, itu Ringgit Cucal selalu mirsani. Iki ya Kritik karo- dan saran membangun, terima kasih sekali. Tanpa panjenengan kita semua bukan apa-apa. Matur nuwun. Ini ada yang dari luar negeri, Iya. ada yang dari pokoknya luar biasa penggemarnya. Mas Jalang dereng rawuh Mirsani menanti streaming. sudah Iya, luar nasional dan internasional. Sehat terus Amin, nggih amin. Mas Dalang. Amin, amin, matur sembah. Penggemarnya Iya. banyak. Awake dhewe yo melu biasa. Dhewe ya kebagian rezeki. lumayan lho fan-fane awake dhewe. Piro, Pak? 8. 8. Lha malah iso nukokno kaos lho timbang kokean judeg karang enek. Lho. Senengane. Iki wis ribuan puluhan ribu. Monggo menika. Monggo napa melih Mas Sing ya. ditunggu-tunggu ki biasane Mbak Mega. Heeh, iki mau nggon apa ki WA ning ki tak waca sisan iki ana sing njaluk Wong nyopot. Nyopot. Iki kepiye to? ya hancur Bulane nyantel gulu. Aeret-eret kok ora tugel-tugel. Ya sing ditunggu-tunggu Mbak Mega biasanipun Pak Dalang. Apa sing dikesake? Mas Dalang. iki manggon WA iki sing nyun ngapura ya karang ora ning kene iki HP ku ora nek sinyale dadi Oh, jeng-jeng melih niku nek tumbas HP sak sinyale. ora maksud iki kan panggone iki mun setiap daerah iki provider iki beda-beda. Lho nek ngen kula mboten ming ngriki tok le mboten ten sinyale. Lah ngendi? Turun WA mboten ten sing mlebet blas. Lah pundi? Kok iso? Paketane entek. Kan luwih tenang Wong timbangane jenengan ki tuku kemlunting. HP anyar nganti sprene yo ora nek wong telepon. Lah wong alisine yo gur kowe tok kok ya. Syarat telepon Monggo sapa? menika dos pundi? Ngasih watu-watu aku guyu sampean. Wah, jeneng saged gemujeng niku lega teng penggalih. Nek Lah niki Mbak En sing lemu ming ditanu buah kabeh. Ya kan nek Piyayi Putri ki jaga imet, Pak. Lah. Masa ana wong guyu kayak ha ya ora tak Lah niki yo rasa banget no nganti ponak kabeh. ning yo los wae aja ditahan. Los. Nek ora los, Lho ora ketok mrembeng to gara-gara nahan to. Kuwi daleme cerak kene lho kuwi. Pak Lurah nyun pangabut. Lho Pak Lurah ki utara memeng aku ki wis diguang saka Ngestirejo. Di rakyat ngeten iki aja pripun. Lah nek umpama di rakyat telu ngeten niki iso mudhun kok Pak Lurah jujur ngrasake kok. Dawuh menika Mas Dalang. Mau nggon WA iki ana sing ngrecake caping gunung. Oh nggih. Nggih dikancane karo Tiwik men ngadeg, heeh. Oh, iya. Karo jenengan karo Oh nggih, Mbak Mega. Kali Mbak Mega. Mbak Mega, ayo no tak tulungi. Sepati alon-alon. Mas, heeh. Ini no, alan-alan no. Hey, hae. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Wilujeng sedaya warga. Gata, Gathah setunggal kalih. Tunggal kalih Lajeng kerja. Kerja. Ngaturaken sugeng dalu ki kagem Mbah Baut. Iya. Papah baut. Heeh. Papah baut. Oh, Papa Baut. Lah papahe semene iki wite sepira? Kleru jane. Lah piye? Mbah Baut, Mbak Niken terus papae Papa Yusuf. Asline ki arep ngono kuwi, kowe ora tanggapi kene. Ya enggak pas lah mosok papanya seperti ini, mamahnya seperti ini. Mama Nanti citaannya rusak dong. Papah niku lah maksudnya ayah ibu ngoten lho. Oh iya. Jadi sebagai orang tua. Heeh. Tengah. Orang tua. Mriki Mbak Mega. Menika Ah, iya. digangeni warga masyarakat mriki ugi yang di streaming. Nggih. Dan luar biasa ini suwantene Mbak Mega jues. Coba aku marahi. Jos nek nyuarani. Aku nyuarai iki berhasil bojoku tak warai. Wah, Ngopo? gua antar iku nentek bumbone. Bengok. Iki caping gunungan. Wonten lanjutan samping ya Mbak Ya Mega. nyuwara sithik enake. Pak, aja rono lho, aja ning kono ning kene. Heeh, kamu Pandangan ki biar fokus. mengganggu saja. Aku arep ndelok Biar cinta fokus. kowe. pandangan. Iya neh, ya.
Aku ya wis tau enom rasa manas-manasi. Mulane iki menehi waktu sing enom. Tau enom. Tak kira langsung tuwa. Ah ya kur ngono kae. Terbawa waktu ya kur. Lekus. Pak Ipung, Pak Ipung. Mangga, Nduk. Saben bengi. Saben bengi Ayo Mbah Baut. Jengklek, Pak. Ah, iso pas. Pengendange Mas Sulis. Elok. Pak Galang ya, En. Ora ngedram iki. Ora. Ayo karang Mas Ron iki ngastop dhewe. Nggih. Oh, Nggih, nggih. Kula Monggo Pak Mega. memaca hamong karo jana Pak Rekata. Sendale sapa? urusane nyawa ya wong kaget iki. Nah, kuwi lho sendale sinten Nggih, matur niku. nuwun. Mbah kabeh. Kuwi mau bar midak telek lho. Wah. Iya. Aja diganggu nek Mbak Mega Gibowo aja diganggu. Anu Mas Blen jenengan pateni mik kula kalih kanca-kanca. Aja. Iki ana meneh nyuwun lagu sragenan kagem sedaya pamirsa saking kula Mas Kris Kerjawa nggih engko. Oh nggih, juragane pasir niku. Oh iya, Nggih. tenan. Nyutori pasir putih-putih saged ngecer. Wingi kula pesen 2 kilo. Lah nek pasir ki paling ora yo. Lah duitku tekane semono. Tonggo teparuh doget, babot pesen pasir godam. Dikreseki 2 kilo. Asem. Jeng tumbas pasir. Kano. 2 kilo. Nggo goreng kacang. Janur kuning. Iya. Wah. Mumpun Pak. Gegrek mboten Mbah Lato-lato. Oh, weh, lha kowe malah nyokol lato-latone Mbah. Kan nok. Pripun? Aja bahas lato-lato. Lah pripun? Nah, nek umur semene iki sing ora gegrek ya, nah. Ngaten. Bahaya ki nek jek enom-no. Lho nok nikah wis gumut sing nganti yo. Kembang wae wata. Ki kok nganggo parikan. Nganggo parikan. Anjing. Iki sing do nandur pari aku ki jagung wingi ora arep melu aku. Parikan ki pantun. Parian ki tegese pantun. Oh, lah iya pantun kan pari. Wis karepmu, Mbah. Lah iya sakarepku lho ora nyilih sapa-sapa. Wong karo Pak Dalang kok semaur wae to. Ayo nok terusno nok. Guna. Kurang. Rasa gaya sul. Panggilannya itu Mas Sulis itu yo paling ora aja mburi no. Aku ki Sul. Aja ngarep mburi. Sul bener lho, sul. Lis paling ora. Yo tenan Lis. Aja diceluk ngarep. Heeh. Ayo nok. Retu semaju kene nok. Maju Aja kene, Nok. midaki kabel. Kowe maju nok kipere aku nok. Nyelaksane. Ora kipere awakmu kegulan terus. Ayo ayo aku kiper. Oke. Yeay. Dume bathuke jembar njur nggo bal-balan ngono, Mbak. Piye? Dilake bathuke jembar Ora ngono nok, awake dhewe iki padha-padha rasa saling ngono. Diwenehi bathu jembar ki malah lumayan. Wamu ki sing jembar udu bathuke. Lah napa? Lho. Pripun? Geger ki. Oh, geger. Coba kelegan coba.
Pakai bar ngongslake lampu yo mayang lengpet mati. Semangat tok. Saking semangate. Ya monggo Mbak Mega. Pacita wis teyang lho we. Oh nggih ya ora apa-apa. Kae lho sing demung lho, Alpan lho kae. Yang iki pol lho. Hah? Yang iki. Lah jare dhisik RC kok siki Alpa. Masak jeruk minum jeruk. Lah ten ngono tenan. Ora apa-apa, sak dadi sharing. Ayo Mbak Mega. Kok mundur meneh to nok maju no? Kok mundur melu no? Jeruk iki. Kamu tetap maju biar aku yang mundur. Daripada kunduran aku. Aja lali kok parikan. panas Wih gugup aja. Gugup ya karo-karo sampean kuwi kok Mbah ora. Ora apa-apa. Aja sok batin waakmu to no. Lah pripun? Jut lahirno. Dadi kleru. Ora apa-apa. Kowe kleru ki ora apa-apa. Lah napa? Lho kan tahape Wong belajar kleru sing. ki ya ora oleh nek ora apa-apa. Weh, ya wong ki urip sempurna ki nganggo kleru. Arep pinter nganggo goblok sik. Dan kaya aku iki sementara tene ji goblok. Ning mbuh kok nyandak pinter apa ora aku ya ora doh. Panas. Panas. Bok, nek iki tersinggung aku, Lis. Masa dilokke wiyagane idiot lho Pak jenengan. Aku. Aku dilokne idiot. Heeh. Ya wis. Piye ta ki? Kayak yo kayak kebangetan karo wong sepuh kaya idiot no. Kudune difabel. Yo difabel ki tukang listrik. Kae kabel. Panas Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Saping gunung. Mbak ini kan jenengan ki nek teng dia nggih ngeten niki. Ngobatke napa mboten? Wah, no, nek neng omah ki gurdo kepuk agak. Meneng karepe dhewe wis, Pak. Wong wis tuwa wae gek kowe kamar kono, aku kamar kene. Lah aku kira awakmu ki pisah ranjang lho, Nok. Lah niki pinjal pisah ranjang. Mergane nek dadi siji gur cilik ranjang iki ora sedeng. Gek pisah ranjang aku nang isor. Bojoku nang dhuwur gurane kontak kring, aku dong aku ki. Napa niku artine? Kok no ranjang sing gedhe maksudnya ki. Oh, ngaten. Lah iya masa. Anake gur mambu PPO paling mentok ya remason kok gaya lho bojoku ki. Kira ya nyamuk rawani nyedak. Nadian. Nganggo parikan kok ya. Aku parian. Oh, parian. Parian yo, parian iki judule gandrak kerja. Pak, pariane pun liwat. Lah gini ora ngerti aku. Dari pariane wis liwat lah ngendi wong ora enek mau ki. Parian mboten niki, Pak. Wis diusung truk wis kok diterus. Oh wis teruske ra sido no. Oh, tenan to, nandur jagung ra sido pari. Karep Mbah. Nadian. Wadon. Sarta. Suling kumandang Suarane Wal-walan kasih biru ugal-ugalan
aja ditiru becik sing prasaja Patrang Mas maning banyu dawah langgamipun saping gunung katur sedaya ingkang mirsani. Ayo Mbak Monggo Mbak Mega rada maju Mbak Mega. Impol, impol. Drek, drek. Zaman berjuang jor kelingan Iya
janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadongi sego jagung yen metu tak silih capek gunung omahe syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha Matur suwun Dik Mega. Mbak Mega yang cantik. Serba bisa ya Bu. Serba bisa. Langgame nggih sae. Matur nuwun, Bawane ya. Dik. Nah. Anakku tuwas tek sekolah nang luar biasa iku goblok. Gue lahir yang luar biasa kepiye. Kowe wis biasa wis iso pinter kok. Anakku ki luar biasa ora pinter-pinter. Mbak Mega matur sembah nuwun. Nggih, sing dianti-anti, sing diantu-antu suwantene Mbak Mega. Mbak Mega, Mbak Mega, Mbak Mega. Nek iki mendung. Dadine Bruwet. ngulok ke kurang. Ae wetekno kok ya. Awake dhewe ngalah. Wonten malih. Monggo. kula wonten malih Lah nggih. iki sing seragenan niki pun kula aturke kan Nggih. seragenke caping gunung saking Mas Kris juragane pasir Nggih. iki wau Gerajakan Banyuwangi terus sing klasik siji mengke kula nggih nek gara-gara Nggih. Nggih. Iku sik klasik. heeh Kresek. iki Gue plastik. Sugeng dalu Masda nyuwun lagu Gubuk Asmara ingkang nembang Mbak Mega. Wah iki kok nek gara-gara wae iki wis. Ah iya. 50 Mbak Mega, 50 Mbah Baut dan 150 kagem Masda. Oh nggih sembah nuwun aku akeh dhewe iki. Tok 50 tok jenengku mau kesebut lho. Sampean 50 aku 150 ngono lho. Oh, kula 50. Heeh. Anu nggih. Lumayan. Iki tak lunasi sisan. Kowe timbangane jenengan gadah dados penggalian to. Wah enggak. Gek lungaten mawon. Mas, pegatan. Bertanggu rondo sesuk sore. Saking Mas Sulistyo Cikandi Serang Banten, heeh. Dipinangkani. Banten, oh dari Banten. Iki engko wae Gubuk Asmara nek gara-gara. Oh nggih, Gubuk Mbak Asmara Mega sing mangke. ditersake. Iki Gerajakan Banyuwangi. Wah. Nggih. Dipinangkani. Anu sinten biasanipun Mas? Oh, Unikan aneh. Oh, Iki sing Mbak Niken. Heeh. Jenenge padha aku. Nikene asmane Mbak Niken. Nek aku Niken 1, kene Niken 2. Kono Niken dua. Niken sia kene sialan. Kok kaya ngono. Niken sia kok sia. Aku nesu lho. Bali lho, aku bali lho. Ya Bali ya. Yung kene pirang-pirang kok bingung. Bali ya. Aku ki Sarah seneng Niken eneng. Lah terus gayaku piye? Arepmu kene karo nesu wong wedok ringkih. Muliar mulai nang endi? Urung tak tebus omahmu ki. Kemaki arek mule. Lah aku kene ora karo aku nang lambrang memang sane iki. Sing sabar Mbak Niken ora entuk balik nang nggon aku wae. Lah niki bojo kula kok ngoten niku nek Kula eleke Mas. Ampun purun kulian ming tambah masalah. Pun cekap niku mawon. Karepmu. Hae, tambah masalah kene karo jenengan. Lah nek karo aku wis beda meneh perkarane. Karo aku Sulaya. Engko nek Bali ora entuk lawang lho. Ora entuk ya tuku. Dur lawange piro regane? 350, 200 entuk lawang kok. Ngancam ra entuk lawang. Tuku kaya wong tipis. Mangsane, duwe duit le. Oh bar diparingi Pak Harno. Ngeling-ngeling kowe biyen ngoyak-oyak aku arep kepiye to aku kok rumangsaku saiki gawe lara atiku. Biyen ya biyen saiki ya saiki. Biyen ra urung eneng saras. Lho. Lah saiki barang ngerti saras kok niken iki keduan aku. Dasare ya saiki rada mampu aku las dadi. Ora kepiye nek ngono wae.
Sur sumber. Nesuwa, iki urung dibayar. Urung. Bali sik. Kerane wong nesuwa kompo karo duit kalah. Monggo Mbak Niken Sia. Monggo Mbak Niken Sia. Monggo monggo Mbak Niken. Mbak pagi sareng-sareng. Kang micil saking tlatah semen. Mbak Niken Sia, kokoh tak tertandingi. Semen iki. Ya, cok sisan. Isin wong lanang. Kaya semen lho. Kok ngono ta padano semen. Kudune piye, Mbah? Kudune Niken Sia. Piye? Heeh. Mbak Niken, Mbak wilujeng Niken, dalu. wilujeng dalu. Nggih, kabaripun sehat? Alhamdulillah. Ini banyak sehat. yang tanya kalau Mbak Niken Sia itu aslinya mana? Oh nggih, kula asli saking Semin. Asli saking Semen. Bendung. Nggih. Ini kemarin Mbak Niken itu juara 1 Waranggono tingkat Tinggi. provinsi ya Mbak? Tingkat tinggi. Dadi awake dhewe leren sik lungguh kene, Yo. men Mbak Niken Sia sing nyekar. Iki serene sing nyanyi niku Mbak Niken gek piyaga do mendel riyen. Lho nek nyanyi ora diiringi ya ora dadi to ya. Wingi tak iringno utah kok. Maksudnya diringi iki nganggo gamelan. iya. Monggo Mbak Niken. Utah ya dilap. Iya. Malah kelingan aku. Barang gon dilapi kelingan aku. Kelingan apa? Guyang mobil. Dikira mikir ora jero-jero to. Ngene koyo. Nggih, pripun? Masda? Ana pamundutan Gerajakan Banyuwangi gitu. Oh, iya. Heeh. Saking telutuh gedang gitu. Mbak Baut sing joget no. Nganggo joget iki. Banyuwangi lho. Boleh kene Banyuwangi kok. Ora cocok no. Ayo buka saron. Ya.
sembur-semburan keredoan bisik-bisik semayaman janji uber-uberan gandeng tangan yang pinggiran pikir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip yareng sir-sirang angin gendeng asli Banyuwangian sir-sirang angin gendeng asli Banyuwangian ye matur suwun. Ngopo, Mbak? Ayo bintang tamuku, ayo. Ayo, Mbak. Bintang film. Bintangnya panggung. Film Tuyul dan Mbak Yul. Mboten bintang tamu ya padha mawon. Padha mawon. Kula nek matur bloko jane nggih saestu. Iki mengin sedulur sedaya. Dulur kabeh nek Mbah Baut Ngertos niku lek napa asline kula? Lah wong garapan kula ming riku niku. Mosok tukang ngarit ning dhuwur kono kok dadi bintang tamu. Ya ampun, tapi yo kanugrahan nggih Bu, matur nuwun iki dados. ngarit ngene ya Pak. Wedhus ya, Iya, ngeritke wedhus. iki mau aku ora sempat Bu karang yo wis awake dhewe nyambut gawe. Lah terus tok pakane apa wedhuse? Tak online ke? Ngendi ana online kolonjono. Paling ora nek online ki ya barang kaya klambi, kaya sepatu, ngono kok online. Mosok wedhus kono-kono klambi. Online kolonjono. Tasih malih. Pase iki ya iki karo sapa-sapa penonton streaming sing padha iki do nobaran ning nggon suatu tempat Nggih, cerak iki desa. ngeten CWA kula. Heeh. Turune nganti kepuyuh-puyuh mbak ngoten. Nggih syukur aku. Sing mirsani Pokoke nobar wonten Wilujeng pundi Mas Dalu Dalang? niku. Teng cerak griya kula Nah. omah kula sak ya Oh, sampean nggih. Ngelipar mriku nggih. ngelipar dan sak kiwa tengene. Warga masyarakat ngelipar. Iki semanu ya do mirsani sareng-sareng matur nuwun. Wilayah pundi kemawon ingkang Sabda sami mirsani. Nitikan jenengan mirsani sedaya wonten dalem. Ngomah ndelok bojoku. Ning ora iso nonton streaming. Mergane HP-ne karo 3315. Mbak ya ditukokke lho jenengan iki tanggapane laris lho kok ora. Wingi niku kula tukokke. Heeh. Mboten iso nganggo. Lah apa le ning nembas. tukoke ono HP angger dipencet ngene. Ayaya. Kon iso nganggo kepiye wong gudulanan putune kek iki. Ha ndak meneri bojoku. Ayaya. Wis ra apa-apa bojoku tuh Mangga, era Ya, lama. salam-salam kagem Mas Pur Taruna Mebel Sajen, Nggih. Klaten Wilujeng Dalu nggih Nggih. sembah nuwun. Iki diwaca iki sing iki, Mbak. Nggih, pundi? Ayo Pak, kene Pak ceket-ceket Mumpung Pak kula diwoco. tesih iso maca niki. Sing ngisor iki lho sing ngisor. Nggih. Sing ngandhap. Saking Sing ngisor iki to, Bu. Digoleki maksudnya ngisor ki sing tulisane ngisor. Oh. Saking umine Afiah, heeh. Umine. Umine. Umi iki dadi ibune. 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 Umi. Umi. Umi iki ibu. Iya. Nggih. Saking umine Afiah, Nggih. mugi-mugi Masda dan kru selalu diberi kesehatan dan keberkahan. Amin. Sampun transfer 100.000 Nggih. buat Mas Dalang 80, Ya. Mbak Niken 15, Ya. buat Mbah Baut 5.000. 5.000. Berapa?
Cuma itu menurut tanggungan masing-masing. Menurut amal tanggung aku enteng 5.000 wis cukup ya wis anane. Nih. Matur nuwun. Omene Afia. Kebutuhan. Ning kuwi ora ana Ning luar biasa sing mirsani wonten mriki saking Mbah Jubel enten halo semuanya. Alhamdulillah sing mirsani luar biasa. Tenang mawon mangke wonten pembagian geliga dados ingkang pegel-pegel sate mawon. Mesake lho jumeneng wit sonten lho Bu. Ya saking remening penggalih arep mirsani. Niki napa ingkang badhe pun pinangkani? Dicaosi dadi ati. Jenang gula, jenang gula. Jenang gula. Sing nyekar menika Mbak Anggi. Oh Mbak Anggi, yes. Mas Oki langsung yes. Bu aku mau sing kae wani ngono mergo Mas Roni ra mangkat bengi. Oh, aman. Mbak Anggi, monggo. Ayo sepati Mas, kanca-kanca. Iya, sepati Mbak Anggi kene tak tulungi no. Antati no. Sugeng dalu Mbak Anggi. Dek Anggi. Alhamdulillah saya ajek no. Kondur pripun? Kok ngoten niku lho. Nek Piyayi kok lek ngendikan alus. Oh ngomong Terus pundi kabaripun? lha kuwi dilalah kobongan no perantek-tekan kowe ku. Lah kok tetekan piye, Mbak? Kobong. Tuluh. Nenek Omah kula kobong. nenek maling piye, Pak? Maling. Maling. Aku malingnya. Masa ngece. Malah manjal nggih Mbak Niken. Mbak Anggi, asli saking pundi no? Kula saking Semarang. Mriko niku. Semanu. Ngono kuwi desane rung sida nikah. Lah kok iso? Pacar Jo. Rung sida nikah rejo. Iki jek pacar Jo. Tasih sekolah kuliah? Kuliah. Kuliah wonten? Padha. Wonten kampus. Iya nang kuliah kok. Kok teko-teko nang. Nek kene kuliah ki genane kampus nek jenengan kuliah ki ana tegese. Kuliah subuh. Kuliah ki mikuli uyah. Kuliah ki mesti nang kampus. Nek nang kampus lho mesti kuliah. Iya ta. Nyatane aku 3 tahun ning kampus ora kuliah. Elok dadi dosen? Ora. Guru-guru ning kono? Ora. Dadi mahasiswa? Ora. Lah ngopo? Dodol ronde nek ngarepane lho. Ora kuliah aku ya. Wonten pamundutan jenang gula. Jenang gula. Saking Mas. Kene nak perhati kene. Langsung apa Di bawane. Wah yo nganggo pemanasan sen aja langsung no. Dadi sik mirengke iki. Nah. Kapan yo Pak awakku iso rengik-rengik semono? Iso wae anggere kowe tak tinggal rabi neh genah dadi semene. Gamo. Ayo diet iki ngono kuwi nek kene pengen kuru. Nek tinggal rabi meneh ora diet. Nah. Diet. Gantung. Iya monggo. Napa Mbak? Meninggoy. Oh. Mas Roni ra mangkat. Memane. Nanti ndi cempalaku mau. Kowe iso ngono kuwi pek enang gara iki. Mbak, aku yo ora fokus ngrungokke suarane Mbak Anggi nganti cempalaku kuwi ngamur sing siji. Oh, lek jenenge bersatu kuwi. Soale mau ngasto cempala loro. Oh. Maksude ngono. Lah iki lho nggih, mau kuwi amor iki ning kene ngono ayo. Padahal ora kangsen lho kuwi. Ora. Gumun aku Rudi Anggi iki. Mengo sithik suarane jan. Bojoku mengokur. Aja diganggu to Mbak Anggi lho dadi watuk-watuk to. Ya. Among
Luwe. Aku wis omong to. Ora arep weruh sithik. Sing ganggu sapa? Lho, patuk meneh to. Dasare. Batuk. Batuk. Minum kalau panas. Yen angel Mbah Bauti meneng wae sing jago guyu kok. angsal napa ya, Mbah? Atau saya nem toh? Tan kena ati numbas arata Sewantene Mbak Anggi mantap. Nyamleng tenan. kayak ditanggapke ya, Mbak. Oke, Bolo. Gak bahaya ta? Monggo Mbak Anggi. Ayo dilanggamke Mbak Anggi. Tenang gula monggo. Berarti saiki kae anu Mbah, tanduri apa ngono dadi. Heeh. Iki malah jagongan dhewe kene Pak. Kok malah do jagongan wedangan? Wedangan sik. Ngancani Mbak Anggi lho. Aku jare ganggu. Ya ora ganggu tegese iki ya awake dhewe ngancani. Tak weling penging buka to nek entuk bagian seski. Kok tekan omah dijolke ndok. Wong kok litung Entuk sekilo yo. ndruak kono. Anggi cek cilik. Ayo nek Anggi. Ayo terus kena. Ake.
Nuwun Deanggi. Sembah nuwun. Piyayine cantik, swantene yo alus. Muga-muga bebudene ya alus. Kitir. Kaya aku ya Pak nek nyanyi ya kitir. Untung sing ngomong kudu iki. Mboten no. Tasih malih menapa mboten? Oh, tasih meleh. Oh, nggih. Iki jam pira to iki? Oh iya. Mas tengah pinten iki. Lagi setengah 7. Jame iki lho, jame kok Ora, jam. disepil jame, disepil. Kuping ngunci iki malah. Disepil jame Pak rego pira sing tugas ning endi? Alah Gusti Dicepatke iso to. Allah. Ah. Kok jamku ngunci to iki? Dasare mati jamku. Mas Disu mono jam kek dagelan. Jangan salah. Mickey Mouse. Ya, ini Ora delok. ini termasuk apa? Endos. Iya. Terima kasih dari toko Kinara Baby Shop. Kinara Baby Shop. Pokoknya aksesoris-aksesoris Luar biasa. Berarti Alhamdulillah. nuwun sewu beskap jariin jenengan ngoten niku saking mriku. Niki anu. Weh, lah niki ki spray. Gek niki ki korden. Lah amit sewu sing diagem niki nggih blangkon niku turan umbul-umbul. Mulai nggih pun pas nek mboten enten regane. Kowe ra gawean bulu to. Minggu. Mas Ratno le mulungi wetengane. Kur dilurok-lurokke umbul. Menapa menika tasih wonten menapa? Wong kawal bantal kowe. Mboten napa-napa. Awal bantal yo aku kan wis matur bola-bali nderek Mas Dalang ki paling ora sesuk ki yo nganggo sing leb-leb ngono lho Pak. Bu, wong urip ki dijumbuhno karo kahanan. Umpama uripku kaya ngene, kok aku nyandang nganggo sarwa mompyot ora pas. Oh, apik sandangane nek bebudene ala. Lho mending sandangane sakanane ning bebudene iso luhur. Alhamdulillah bojoku sadar. Kowe iki yo rencana lagi. Padha wae iki Mas wis tak alem-alem. Ya yo rencana lagi. Sementara iki belum bisa. Ya. Ayo me. Aku nek nyandang aku ya aja dilokke. Menapa ingkang pun kersakaken Mas Dalang? Oh nembe ngunjuk. Ngesaken jog. Oh nggih. Lah wis gek tak neruske lakon. Nggih. Oh pun. Oh wis jam 12. Alhamdulillah. Urung, Ding. Oh derek. Iki kepi. Ning yo manut Bu, dawuh. nggih. Santai mawon Mas. Nggih. Lewong, Mbah. Oh, nggih, lewung keroncong. Aku keroncong lewong. Lewung, nggih. Sareng-sareng. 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 Oh iya. Itu sing ginjal-ginjalan ning kono sampean karo Mbak Niken. Oh nggih. Nggih. Lewung. Lewung. Sing gijal-gijal kula. Nggih. Nggih. Lewung. Lewung pacul-cul, gundul gundul pacul. Lewung. Monggo. Ayo Mas Kipul, Meneng jadwalke sinten, Mbak? men Mbah Baut kiprah. Oh iya. Pas. Wis dadi iki. Tali mati.
Yo, dadak merak. Was. Dicokot. Ayo, ayang. Ayang. Kayang, Mbah, kayang. As. Barongsai terus kayak mumbul lo iki ngene iki lo kayak nek barongsai iki mumbul 1 2 3 piye Pak wis krasa tak uncalke urung Aku sambat melu aku. Mumbul. Sorry ya, Ma. Lanti. Nika bojo kula anggiran udah ya ampun. Ya ampun gene ku ya tegel mangan hasilku. Ya ampun ya ampun. Lanti piye? Nika. Lah pundi? Garwane Mbah Baut asli enten mriko. Lah pundi? Jaremne mau ora melu. Lanti, Mbah. Mau ke ngemakna aku saya suwe saya ora tegel ndelik. Wah, iki eneng anggaran kamar mandi. Diragane kamar mandi krakal. Maaf ya, Bu. Sing los wae. Piye-piye wis sing paling apik tetep kowe. Wah. Lah terus aku nomor 1. Ora ono beda. kudune iso bedake nek aku ki bojo
bojo panggung kae bojo asli. Lah ya kono ki kurtene ora tak nomeri. Nah aku bojo sing kepiye? Kowe ki bojo sing tanggung golek duit. Nek sing kae? Kae sing ngentekno duit. Ngecake. Berarti aku tok perbudak. Oh tidak sayang, kita kerjasama. Bu, besok gue belanja nang Wonosari. Ditampani hasil wong lanang. Iki 20.000 cukup beras setengah kintal ya. Wis setengah kintal kok 20.000. Sing penting wis ditengeri aku ya. Juragan Harni, Pak Darto matur nuwun juragane kamar mandi. Nggih. Wingi aku ndedit 5.000. Cah loro to gek turah 1.000 ki ora iso nusuki gur kon nguyuh meneh. Mbah niku turah 1.000, kula mboten gadah susu. Lho kek pripun? Mang pipis malih mawon. Pak Darto. Sesuk nek bojoku kula mriko jenengan tutup kamar mandine. Iki nek ora pipis rugi. Ning kok gur 1.000 tak teni setengah jam ora pipis. Trimo tak ikhlasno aku. Ya terus ke mangga. Ngendi ki mau lebunge? Sabda. Sabdo. Non. Ayo kira. Sabdo, ning buriku Pak, ning buriku. Assalamualaikum. Hai sis. Kamu kok nggak ngomong sih kalau mau pergi? Sis, dibawa dong. Ini demen dia sing anggelope. Halo sis. Halo. Kemarin berangkat arisan enggak? Aku mau putus dari teman-teman. Kenapa? Masa arisan 20 anggota kok yang datang cuma aku sendiri. Terus? Ya terpaksa tak kocok sendiri. Terus yang keluar? Lah ya aku sendiri. Kok udah ada yang hadir. Oh yang dapat arisan ya? Lah iya, terpaksa ya udahlah. Daripada biar berangkat semua. Daripada acara arisan ini ditunda, ya sudah tak kocok sendiri. Terus aku ya keluar sendiri, sudah. Jadi minggu besok di tempatku ya. Terus ke, ayo terus ke. Sabdo. Ayo Sabdo. Sabdo paling aratu.
bojo kula anggenipun caos panglipur wiwitan ngantos pungkasan. Mbok bilih keladuk atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Sami-sami. Kang Bageng nderek ndedonga mugi marga masyarakat mriki tansah pinaringan ayom-ayem tata titi tentrem. Rasah pamit sik. Lah ngopo? Lah konku diumpetno bocah-bocah. Yo nek blangkon ora apa-apa iso bali Gur nek. Sesuk gawe neh. Klambi apa kathok sing diumpetke kuwi bahaya. Bu, blangkone nek nenten ngandhap mriki niki, Bu. Ora eneng. Tok delekke ngendi no? Mesti kok njaluk tebusan. Wes men, kok tak yasake. Nek ora bali lho. Nggih, ngambali atur, kata lepat nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Wi, terus lakon. Ayo, Mas. Ya kaya biasane, heeh. Nderekaken Mbah Baut kalih Mbak Niken. Nggih, matur sembah nuwun. Wis ora usah digetuni dieklaske wae. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho. Wae laruhi para pemuda dalang sak Nuswantor Al-Fatihah. Ayo win terus kelakon. Ayo Mas tak tirake. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati. Ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah aneng Makkah lahiripun ing Madinah madheg Rasul